Orang hujan. Cukup. Piye? Ojo bartek iki peperan. Saya mbok karep kepiye? Ora ne bapak kiri. Pucukun. Aja mlayu. Tolong aku apa ditumpahi, tolong. Balik ngono. Simba. Simba. Maju. Trio macan. Iki ngejak iki diapakno iki. Senggaya. Senggaya. Piye? Trio macan. Musik. Trio macan iki musik ndi ta? Musik. Musik. Contoh. Aduh, tampan lo
ngene iki akeh wong sing do duwe gawe. Ya bareng duwe gawe biasane merdukun ning Gunung Cereme. Lho nanging iki wayahe wong duwe gawe babar pisan. Kok ora ana sing munggah ning Gunung Cereme merdukun iki piye, Cah? Kula ingkang sowan, Bapak. Apa iki? Dia Ayu Pramuni. Lho, panjenengan kok sampun pirsa? Aja gumondo. Mergo ra ketang piye wae aku wis ngerti sadurunge winara. Sepisan kaping pindhone apa to sebabe kok aku ngerti jenengmu? Nggih. Mergo mentas wae aku nampa layang saka muridku Patih Daradenta. Kono nyetakake lamun to sedelok meneh bakal ana tamu sing jenenge Dia Ayu Pramuni. Nggih. Pancen kula akoni. Ngantos kula tumapak wonten ing Gunung Cerme. Iya. Dalaran ingkang menehi Pak ngerti. Heeh. Menika Kakang Patih Daradenta. Bener. Sak tenane duwe karep apa? Ngok nganti kowe keroyo-royo munggah ana ing Gunung Cereme Nduk Pramuni. Nggih ngeten. Bloko kemawon nggih, Bapak. Iya. Ngantos kula minggah wonten ing Gunung Cerme. Heeh. Dalaran kula tinangisan dumateng putra kula. Surya Andaka anakmu, aku wis ero. Kandhane kok. Panjenengan sampun pirsa. Lho iya. Putra kula Surya Andaka menika kepengin dados ratu wonten ing Galuh Pakuwon. Pengen dadi ratu ning Galuh Pakuwon. Nggih, Kamangka Surya Andaka iki rak anakmu to? Nggih. Kowe iki rak mung garwa ampean to? Leres. Lah iya. Kok kepengin dadi ratu ning Galuh Pakuwon iki terus karepe piye? Nggih tangi ngangge lamun. Lah iya. Kamangka dampar keprabon wonten ing Galuh Pakuwon Iya, menika iya. tasih dipun kalenggahi dene garwa kula. Heeh. Kangmas Prabu Dirgakusuma. Bener. Lamun to garwa kula Kangmas Prabu Dirgakusuma menika tasih sugeng, tangi ngangge lamun to putra kula saged jumeneng ratu wonten ing Galuh Pakuwon. Ya. Mila nyuwun iguh lan pratekel panjenengan, sarana panjenengan, amrih gampang gelis garwa kula Kangmas Prabu Dirgakusuma niku mati. Ngono. Nggih. Ngene, Dia Ayu Pramuni merga ra ketang piye wae rikala semana. Muridku Patih Daradenta iki wis menehi kekocah karo aku. Wis menehi opah karo aku wujud bondo dono sing ora sedidik. Mula kanthi kuwi apa sing dadi penjaluke anakmu? Kepengin dadi ratu ning Galuh Pakuwon bakal bisa kasembadan. Badhe kasembadan. Iya. Lho, nanging kabeh kuwi mau ya ana syarate. Syarate kudu tega lan mentala, ngono. Tega lan mentala. Iya, iso-iso syarat kuwi gondol nyawa Cahayu. Syarat napa kemawon badhe kula tegake? Waton putra kula Surya Andaka saged jumeneng ratu wonten ing Galuh Pakuwon. Ngono. Nggih. Nah, merga pinangka dadi watu sandungan ora ana liya ratu ana ing Galuh Pakuwon. Ora ana liya Dirgakusuma. Dirgakusuma kudu mati. Lah niku. Nah. Pripun caranipun? Carane lamun to kowe kepengin mateni Dirgakusuma aja nganti nganggo cara sing kasar. Nganggo cara sing halus, cara njupuk iwak aja nganti butek banyune. Nah iki carane. Carane Dirgakusuma kudu ditenung. Dipun santet. Dicantet ditenung Dirgakusuma ben tumekaning pati. Kula cocok sanget, Bapak. Cocok. Tenan, Nggih. yen pancen kaya ngono kowe sumingkir sawetara aku tak ngundang ingon-ingonku ya. Sumingkir mriko napa mriko? Sembarang dengah sak karepmu. Ampun. Kula nyuwun sabiyantu panjenengan.
Bagus. Jim milu-ilu Banaspati tong-tong sot ngelempak wonten ing Gunung Ciremai. Sang Durkaloka. Sebabe nganti aku ngundang karo kowe merga pancen iki ana pegawean kanggo kowe. Nuwun sewu, Bapak. Menapa? Penjat kok malah ngomong dhewe picantenan kiambak menika kalih sinten? Lho. Dadi kowe durung ngerti sing tak jak omong. Dereng. Ya, yen pancen kowe durung ngerti, bakal tak buka mata batinmu nanging sakwise tak buka mata batinmu aja nganti kowe gila ya, aja nganti kowe wedi. Nggih. Hai. Ora usah wedi. Pramuni iki mono ingon-ingon. Tenung. Lho. Kowe bakal tak kongkon supaya tumuju ana ing Praja Galupakuwon. Golek ana Sinuwun Prabu Dirgaksuma. Lamun wis ketemu, patenono. Ora ngerteni. Ramuni. Bapak. Sedelok meneh bojomu. Paling pat. Lekandi kuwi yen napa sing dadi panjangkane anakmu iki bakal bisa kasembadan. Lekandi kuwi luwih becik kowe enggal bali ana ing Praja Galupakuwon. Ana kedadian apa? Nyamper kula kemarin nyuwun pamit nggih, Bapak. Anguan. Napa? Angung. Lho ngendika penjahat sampun dipun paringi bondo donya kalian paman. Iku rak Patih Daradenta sing menehi, kowe durung kok. Menyane mundak lho menyan. Ora nek bondo tapi atok kula mboten betok. Lah terus piye? Wis dinae. Kok upama engkone anakmu iki bisa jumeneng ratune Galupakuwon, kowe kudu gelem ngangkat aku pinangka dadi sesepuh utawa paranpara ana ing Galupakuwon. Pun perkawis menika panjenengan mboten sah dadak watos. Ngono. Panyuwun penjat kados ngaten badhe kula wujuti. Janji pinangka utang. Nggih. Lamun kowe lali aja takon dosa, nggih. Tindak ki kono bali. Nyuwun pamit, Bapak. Beda kelawan padatan jroning dina. Aku kok kepengin banget jejagongan kelawan sliramu Diajeng Pramuni. Saya tuwa ndak rasakake tresnaku. Iki saya ngrembaka. Coba aku uga kepengin ngerti Jur tresnamu sing mbok tujukke kelawan aku. Duh Kang Mas Prabu. Ento ngenani bab tresna. Pejan menika boten sisah dadak watos. Agen kula tresnani panjenengan menika pindhane kula tresnani jiwa lan raga. Saya menang. Nalika semono
sira mung dadi garwaning Adipati. Surya Dahana. Saiki sira dadi garwaning ratu, mbok menawa luwih mulya uripmu uga luwih kajen. Mula kanthi iki Dyajeng, nggonku ngundang lawan sliramu ki mau tenani masa lumrah saliramu. Ajeng kersa panjenengan. Ayo mbok yo panjenenganku iki dipeteki. Dimen mari rai diuraga. Ngaten. Karo direpek iki lho yo. Ngaten nggih. Ini aku tak sare karo dipeteki. Ngaten nggih. Mas Pangeran Sepuh. Garwa kula Mas Prabu Tirta Kusuma sakmenika sedo. Aku sejo. Kedadian kok nganeh-aneh. Ingkang mongko Sang Prabu ora nandang gerah. Banjur iki mau sing ana tilam pagulingan iki sapa? Iki wau nggih sinar kadu kalian kula Kang. Heeh. Nanging kula tilang sekedhik. Kula bali kula mriki garwa kula menika jeleh-jeleh sareng kula taliti. Kang Mas Prabu Tirta Kusuma sampun sedo Kang. Iki mau bebarengan lan sliramu. Ji. Ya. Ana kedadian aneh ana negara Galapagos. Wis ngene wae. Kabeh para wedrah Inggih. utusan para prajurit selak mesake layone Sang Prabu ayo Apa? Berarti. Thank
sliramu wis bisa leladi kelawan aku. Ayo. Waspadakno sapa aku, Nduk? Kowe iki mau lagi lam-lamen. Hei? Yen ngono iki mau sik tak rangkul, sik tak abungi sampeyan. Nganti kok rangkul, kok ambung pipiku, kok ulet-ulet lho iki mau bapak lho. Jabang bayi lho jebul sampeyan. Ya ora maido. Mergo ki wis wancine omah-omah kalamun to kuwi omah-omah ki wis pantes. Nganti kegawa lam-lamen kowe seneng lan wong lanang ora maido. Wektu dina iki ora usah kowe mikirake wong lanang. Lho kok bisa kaya ngono? Sawetara dikiwake aja mikirake wong lanang. Mengko yen uripmu wis kepenak, uripmu wis mulya ing tembe burine, lagi wae kowe golek wong lanang sing bagus. Nek sampean kudune janji karo aku ya, Pak. Janji apa? Ing besuke upama uripku wis mulya, sampean gelem goleke katresnanku. Wong lanang sing ngono sakjroning impenku ya, Pak ya. Iya. Waton gawe senenge ngatimu. Wong tuwa bakal budidaya tuladane kaya ngene iki. Nganti bapak kondo sing kaya ngene mergo apa? Apa, Pak? Wektu dina iki bapak wis kelakon duwening pusaka. Bentuah ana ing Galuh Pakuwon kang aran Kiai Pamungkas. Ing kamangka kabar sing tak tampa. Piye, Pak? Sopo menungsane sing kacondokan Kiai Pamungkas ing tembene bakal bisa dadi ratu ana ing tanah Jawa. Kok yo nganeh-nganeh to, Pak? Atase sampean ki wong desa. Kok bisa sampean ki entuk pusaka kang aran Kiai Pamungkas? Lho lara-larane ki mau piye, Pak? Iki wujude. Iki. Bapak nganti kelangan nganti budidaya mlebu ana ing gedung pusaka Galuh Pakuwon. Mergo mung bedheke bapak pengin budidaya dadi ratu ning tanah Jawa, ing besuke bakal mulyake kelawan kowe, Nduk. Dadi cethane Kiai Pamungkas mau kok cara. Ya, mula Kaya ngono, Pak. kowe ora usah mikirake perkara wong lanang dikiwake. Pusaka iki simpenana. Kaya ngono. Aja nganti menungso sapa wae ngerti. Dadi iki pusaka kok nyimpen aku. Iya. Yen ngono, Pak, aku janji karo sampeyan. Pusaka iki bakal tak simpen. Totoane jiwa lan ragaku. Lah, Gus yen pancen kaya ngono. Tinggal kaki tindake. Kaya ngono. Iya. Aku yo pamit yo. Iya, iya. Hah. Pancen tak sengaja. Nganti aku nyidro ananing pusaka Kiai Pamungkas ana ing Galuh Pakuwon. Mergo lara atiku rubuing Kadipaten Kuningan. Mergo saka Galuh Pakuwon wektu dina iki aku bakal bisa balekno kajana ning Kuningan.
putra ana ing Galuh Pakuwon. Inggih. kula. Paripaksa ing dina iki aku nglumpukake kabeh para wedrah. Nadyan iki dina kudune isih dina Bila Sungkawa merga sedane sinuwun Prabu. Ya kadangku Prabu Dirga Kesuma. Nanging merga komplanging negara mengko mundhak mesakake kabeh para kawula ing negara Galuh Pakuwon. Ibarate sapu keng kilangan soh mengko ora ana keng pranata. Gandeng ing kene aku dituwakake ana negara Galuh Pakuwon. Mutusake yen komplanging dampar keprabon kudu ana keng nglungguhi. Cekane dina iki bakal ndak anakake jumenengan ratu. Manut sala silah para raton keng pos kapacak. Wiwit Jamajuja. Wiwit kabeh para leluhur ing Galuh Pakuwon. Kang penang jumeneng ratu. Kudu turas Bapa Raja Ibu Ratu. Mula kanthi kuwi aku wis animbang hangengeti sarta hamutusake Pangeran Indraswara keng bakal ndak jumenengake ratu ana ing Galuh Pakuwon. Nyuwun sewu Kang Mas Pangeran Sepuh. Pramune kepiye? Saderengipun kula nyuwun pangapunten. Heeh. Pancen cara silah para raton ingkang menang jumeneng ratu nglenggahi dampar kaprabon wonten ing Keraton Galuh Pakuwon menika Indraswara. Ya. Nanging kepiye? Rikala kula badhe kapundhut garwa dene Kang Mas Prabu Dirga Kusuma. Antarane kula lan garwa kula Kang Mas Prabu Dirga Kusuma menika sampun nanakake prajanjen. Banjur isine prajanjen kepiye? Isinipun prajanjen menawi kanggen kula bebrayan kok saged nuwuhake wiji. Kapara putra kula menika miyos kakung. Heeh. Lah putra kula menika wenang jumeneng ratu nglenggahi dampar keprabon wonten ing Galuh Pakuwon Kang. Ngono ya kena. Nanging nalika sliramu ketemu lan kadangku nalika semono, aku ora mangerteni. Nah, ing kene aku minangka sesepuh ing negara Galuh Pakuwon. Tanpa ana kengekseni ngendi aku percaya ae Pramu. Nanging mriki kula saged nyaosake bukti Kang Mas Pangeran Sepuh. Bukti. Iji. Banjur buktine apa? Buktinipun layang menika. Isi prajanjen. Coba. Monggo. Ya. Waton peputra kakung bakal diwarisi kalungguhan ing Praja Galuh Pakuwon. Ya, iki keng tapak asma kadangku Prabu Dirga Kusuma. Ya. Saiki aku percaya. Nanging merga putra ing Galuh Pakuwon ora ngemongake siji. Mula aku bakal nganakake Giri Patembaya. Sapa antaraning para putra nadyan saka garwa Prameswari utawa king patutan saka garwa Ampil waton bisa mujudake pusaka Kyai Pamungkas
prangkane kayu Dewandaru ya kuwi kang patut lungguh minangka pangarsa ing Praja Galuh Pakuwon. Nggih. Indraswara kepiye, Nger? Menawi sedaya kala wau kangge syarat sarana. Heeh. Kula nggih badhe nderek pupu Saimbara menika. Napa malih kula? Kula nggih sagah. Mula kanthi kuwi ora jeneng wong tuwa nundung kelawan sira kabeh buktekke yen pancen siramu bisa. Menawi kados ngaten. Oh pangeran sepuh. Iya. Nuwun pamit tambahing pangestu. Sing ati-ati muga-muga lakumu tansah nyandung kembang semaka. Iya, Indraswara. Nuwun pamit tambahing pangestu. Iya, Nger. Muga-muga kabeh panjenengan ora kelakon. Kelakon, Nger. Sing ati-ati. Nani jiwa. Kula badhe ngupati. Kula nyuwun pandonga panjenengan sukantuk pusaka. Pandongaku lan pamujiku mbahku milih barengi Jumakah. Matur nuwun. Muga bisa kelakon, Nger. Kula nyuwun pamit. Doro Dento. Haring dawuh dengan sepuh. Sawetara katentremaning Praja Galuh Pakuwon ndak pasrahake marang sliramu. Ya, tapi istakaken dawuh. Enak. Kakang Patih. Pripun? Yen saka pamikiranku, kira-kira putraku Surya Handoko bakal kelakon apa ora? Anggone duweni pusaka pamungkas. Menawi kula pribadi saged nggadahi kapitayan saged mujudaken pusaka pamungkas. Pinaka sarana jebleg ratu wonten ing Praja Galuh Pakuwon. Nah, sakniki gandeng kula sing gawe cara nganti batal jumenengan merga kula. Lho ora utek kok ngoten iki. Ya, pancen kula akoni. Lajeng pripun? Lah janjine piye? Janji apa? Pripun lho ya. Janjine kowe tak pek bojo. Ya kok nganti kelalen aku. Kowe kok lali terus nek dhuwit ya apal. Ya, Kakang Patih. Tan ra beda jubuh pangucapku ing ngarep. Iya. Aku saguh kepek bojo. Ing sarate, bojone sampean pegat. Aku tak bali bojo tak begate. Ya. Tenane tak apusi sampean Kakang Patih. Tenane aku ora tresna karo kowe. Kondisi Iya. kok tegelan betul. Mati aku kok gradak, kok papanke sak tengah alas. Tenane duweni kekarepan opo kowe sepisan? Tenane pancen ana bab sing bakal tak kandhake kelawan kowe. Nanging sadurunge kabeh mau tak blakake. Aku pengen ngerti sapa sakdene jenengmu Momai. Aku Ratnasari. Retnosari, Sok baline sapa kowe? ya iki kang aran Joko Samudra. Joko Samudra. Siswa saka Gunung Salak. Siswane Bawa Resi kala bisa. Retnosari, Kok apa mula bukane nganti kowe tak berada tak pisahke kelawan ruangmu kabeh? Mergo
Aku lagi wae nampa dawuh saka ngersane guruku. Aku pengen dadi wong jaduk. Aku pengen dadi wong kondang. Aku pengen dadi wong sing sekti mahambur. Nanging kabeh mau uga ana syarat lan saranane. Syarat lan saranane. Iya. Syarat lan saranane apa, Joko Sambi? Aku kudu bisa nyembelih lan ngombe getih perawan songo cacahe. Mbok menawa aku wis entuk 8 kurang 1 sawiji kowe. Tenane kowe pengen tak pateni. Pengen tak longgo getihmu. Supaya aku dadi wong sing jaduk mblebuduk. Kok dhisik, Joko Sambi. Aku ora mangerteni kabeh, Bon. Cok putute perkara nanging aku kok ketut-ketut. Apa coba? Nanging kowe aja wasran sumelang. Retnosari. Sakwise aku ngerti pasuryamu sing ayu. Kaya-kaya kadudut rasaku. Tak pambeng. Tak endake. Anggonku pengen nyembelih. Mergo aku pengen ngrasake kawanitanmu. Gelem kowe ngladeni kelawan aku. Yen to pengen selamat uripmu. Ngladeni karo kowe, Iya. Joko Sambi. Aku ra sudi. Apa aku dadak ngladeni wong menungso kaya kowe? Sing patake kejeng lan pengis. Retnosari. Apa? Upama to kowe bangga tak kira ora bakal kuwowo. Ngendake patrak. Ngendake tumindak. Coba sawangan. Iki ana sak tengahing alas sing gong lewang-lewu. Kantermu anggonmu jerit. Menungso siji wae ora bakal ana sing mbok menawa pancen kewan-kewan kae sing padha. Gelem. Rasuti. Kulo tak jaluk kanthi banget rasa pembacut. Anggonku men ketaruhan sing kaya ngono Joko Sambi. Waduh. Sok kurang ajar wis Joko Sambi. Ora usah. Kene cedak lawan aku. Rasuti. Yen pengen selamat urip. Aku go isih Joko, kuwi isih perawan. Nanging kleru aku tresnani karo aku. Wiwitane aku tresno. Joko Bacut ki Joko Saputra. Iki kok semongko. Latan saya menawa latan saya to. Oh, Sari.
Iblis apa sing manjing sakjroning ragaku, Ruksan? Setan ngendi sing dina iki nemplek sakjroning jiwaku? Aku dhewe ora ngerteni. Mergo kadaya aku kedanan kelawan ayumu. Kesengsem marang encepe lambene. Sak temah aku tumindak kaya ngene iki. Sak temah tak lerwake kabeh sing dadi dawuhe Baporsi Kalawisa. Mula saka kuwi saiki gumantung kowe yen to pancen kowe pengen slamet uripmu. Raden ana sing dadi kekarepanku. Nanging Pocok Pak Sam. lamun to kowe ora gelem, aja luputke aku. Yen to kelakon tak sembelih, tak ronggo getihmu. Joko Samudro. Tinimbang aku lelati marang kowe, luwih becik aku tumekan. Piye? Ini Joko Samudro. Sugih gendel Bondowani. Santuk lawong lawan perkaraku. Sopo kowe, Gus? Aku Joko Waskito. Bare takon sapa? Waskito. Wis rawungke. Aku Joko Samudro. Joko Samudro. Apa dosa laluputku nganti kowe ndupak gegerku saka mburi? Mergo aku mangerteni kahanan sing ora nyenengake. Glegermu menungso ning watakmu ora bedane kewan sikile papat. Ngerti wong wadon kok potho-potho. Kuwi tukul rasa welasku kepengin tulung lawan bocah wadon iki. Ketemu pirang perkara. Kowe duweni rasa welas lawan Retnosari. Pancen aku ora tepung ora duwe sambungan napa lawan Retnosari nanging padha-padha menungso diwajibke padha tetulung. Cilik gedene kowe bakal bebantu kelawan Retnosari. Pancen Mualake saka cengkremanku. Yen ngono mengkono kowe bakal pepitungan kelawan aku. Apa kowe wis ngerti sapa aku? Sapa aku? Joko Samudro siswa ana ing Gunung Salak. Seswane Baporsi Kalawisa. Saben-saben kanoman sing keprungu jenengku wae. Upama kain duwe buntut leker, upama duwe wulu mesti wulune mengkorok. Ya iki murid utawa siswa ana ing Gunung Salak. Pinangka agol-agole wong Gunung Salak. Joko Waskito Joko padake kanoman liya. Najanmu gedemu padha gunung anakan. Siungmu dawane padha sak tombak paribasane aku ora bakal wedi. Mergo lila legawa mati kanthi dasar teturung kawan liyan. Timbang nyawang kahanan sing ora nyenengake. Ya tak anggap wis nyarui perkaraku. Waskito, Joko Samudro. yen pancen kowe ora gelem sumingkir saka papan kene. Mbok menawa dina iki wis wahyane kowe ana ing Marcapada. Mbok menawa jeleh nyawang endah jagat. Pengen tinjung ning akhirat. Yo, ora apa-apa. Yen pancen kowe pengen sabelan bebantu lawan Retnosari, aja luputke Samudro. Yen to mengko nyawamu bakal ontap saka ragamu. Lamun kowe sing mbajut kepengin mrawasa Retnosari, najan to kaya ngapa bakal tulung. Yo iki sing tak enteni tembungmu sing pungkasan. Kowe wong lanang, aku uga wong lanang. Kaya ngono penjalan Aju candong bae. bakal tak ladeni Joko Samudro. Rampil prigelan rengginas. Basan kowe bisa endo. Nalika kowe geglutan. Joko Samudro. Waskito. Lamun to kowe lan aku iki mung gegelutan ngandele atus sing balung uga ulete kulit. Mbok menawa ora ana rampung Banjur sibuk karepne. nganti kowe wani nyarui cantuk nang perkaraku. Mesti wae bak duweni pira-pira aji gawe karo saya. Lan kasinungan jimat kemat. Ayo supaya enggal rampung perkara iki. Bebarengan ngudang songe Bathara Kala. Waskito apa Samudro sing bakal jengkelang ana ing papan kene. Samudro, ora usah gadak kokean caturan. Tumplek blak
jimat kemat puja kawijayan tampake ning dadane Joko Waskita. Ayo, bebarengan. Ayo, baik. Duh, Kisana. Sopo mau sing dadi jeneng? Kula Joko Waskita, lajeng panjenengan kok sinten? Retno Sari. Ngeten. Saking pundi nggih? Dalem kepatuhan. Oh, putra Patih. Pancen bener. Kakak, aku matur suwun banget mergo sampeyan wis tetulung karo aku. Mbok menawa iki mau ora ana sampeyan, wis kelakon aku dipraosa karo Kakang Joko Samudra kae. Pun jamak limrahipun. Kula menungso panjenengan menungso sami-sami tetulung. Kula namung masakaken panjenengan atasin wanita kok dipotho-potho kados mengaten. Pancen bener. Ning ngene ya Kakang Joko Waskita. Jur sesulih apa sing pantes tak paringke karo sampeyan Kakang. Sumeneng ayu. Kula mboten mbutuhake sesulih menapa-menapa. Wong kula tetulung kalih panjenengan kok ikhlas lahir batin. Nanging sampeyan iku anggone tetulung ki tetulung karo nyawa lho Kakang. Nyawaku Kakang. Lajeng Yen to. Ning aku entuk takon apa to ora to Kakang Joko Waskita. bab menapa nggih? Tenane sampeyan iki sik Joko apa wis duweni bojo? Kula tesih Joko. Sampeyan isih Joko Kakang Nggih. Joko Waskita. Walah yen ngono kebeneran. Padha karo aku lho Kakang. Sami kados pundi? Sampeyan Joko, aku uga isih prawan. Lah lajeng Ning yen to sampeyan iki gelem, sesulih sing tak paringke karo sampeyan, sampeyan gelem dadi bojoku apa ora to Kakang? pripun? Aku tresno karo sampeyan. Apa Kakang Joko Waskita? Kula lak mboten ngipi to. Yen to sampeyan iki tak jiwit lara ngipi apa ora? Nggih. Lah, Kula mboten ngipi. Lak ya krasa lara to sampeyan. Mboten nyonong ngatas panjenengan putra Patih. Kok nembung tresna kalian kula bocah saking desa mboten gadahi papan dunung kados ngaten. Menapa ing mangkenipun mboten getun. Ya mesti wae ora to Kakang, apa aku dadak getun. Tresna kuwi ora mawas bondo donya, prangkat lan derajat. Kula tak jaluk kanthi banget ya Kakang. Sampeyan gelem nampa katresnanku. Menawi mboten kula tampi. Aku luwih becik hati. Ampun ngoten to. Lah iso lah sampeyan iki diwenehi bojo medhuk kok ora gelem. Medhuke nggih medhuk. Ning kula ajres tulipun. Kok wedi? Menawi kula mboten tampi panjenengan badhe lampus diri. Lah iso. Eman-eman sanget panjenengan wanita ing ayu. Ah. Mun diriwangi nembung kalian bocah lanang kok mboten ditampi. Wadon nembung tresna karo bocah lan ora ditampa aku lak ya wirang to Kakang. Nggih. Menawi mekaten kula tampi. Sampeyan gelem nampa katresnanku Kakang Joko Nggih. Waskita. Apa kuwi tenan? Nggih. Ora goro ora ngapusi Kakang. Boten. Kaya ngono matur nuwun ya Kakang. Mangkir men. Sampeyan iki ngopo to Kakang Joko Waskita? Kula mboten nate cedhak kalih wong wadon. Saya kok dirangkul gredeg kula niki. Lah kuwi lak biasane. Nek iki luar biasa. Cedhak karo aku ora apa-apa kok Kakang. Estu nggih. Nggih. Kaya ngono. Ning ngene ya Kakang, redene sampeyan iki wis tetulung karo aku. Sampeyan wis gelem nampa katresnanku. Sampeyan iki teko ning omahku, miras pantes nembung lamar karo wong tuaku ya Kakang. Kula mboten gadahi napa-napa. Alah rasa nggawa apa-apa aku gelem kok Kakang. Estu. Iso. Menawi mekaten monggo panjenengan kundur anggung biyen ing mangkenipun kula sumusu. Aja lali ya Kakang karo janjiku. Teko ning omahku tak bawa sampeyan lamar karo aku ya Kakang. Nggih, wis tak dawuh. Jaluk pamit ning ambung visit to Kakang. Ambung? Iso ambung. Apa to ora ono wong ning alas? Mangke nek mboten tiyang kula la isin. Alah ning alas iki ora ono sapa-sapa ya Kok Kakang. calon bojo Iya calon bojo. ora apa-apa ya. Bebas ya. Sing Sampun. hati-hati ya Kakang. Dadah. Dadah. Iki sing tak wedeni. Omah wae aku ora duwe. Kon nglamar anake Patih. Yo,
najan mbuh ning mengkone ditampa lan orane butuhe aku teko ning kepatihan nembung nglamar kawang wong tuane. Yo.